Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanci sampun nedahaken pukul 11 kirang kalih doso menit. Amma ba'du. Hadaratul kiram ngarsanipun para tamu undangan sedaya. Afdhalipun jamaah ki dalang-dalang niku tembongke ora wayangan ning ling klumpuke dalang akeh banget berarti tembongke nalare genep bathuke niku urip. Sebab nak ngrawuhke dalang sitoke wis ora cukup 20 yuta. Bener, Mbong. Termasuk gerumbulan lurah. Nek lurah kono pira? Lurah, dalang akeh banget ora perlu tak etung. Ning sekian bak ingkang rawuh niki sing paling mulya tamu. Lurah oke rawuh wajar wong pancen lurah ora patek gumun biasa sebab nek ora rawuh semelang nak ora dipilih lah iya ta no nggih lek nggih semoga dalang nak ngantek ora teko semelang nak ora diundang. Nek kiai lumrah tekone keri ling pengajian gur 5 menit terus genah mung sing paling tak gumuni iki le nimbali tembang Praguta lho sapa jenenge lah iya sepriki setunggal minggu kula nembe ngaji ten pondok. HP-ne jengkol kula niku muni. Sinten iki? Aku tembong, Mbah. Tembong ngendi? Karanganyar. Lah napa? Sepalung wis nyanggonku. Jawaban sita wae jauh akeh. Lah napa to? Aku gek utuk. Niku piyambake nggih ngoten niku alemang tekok tembong. Mula putu niki mengke nak didongake manut karo tembong gawat. Bahaya banget. Ya nak nurun le bagus le ganteng le laris. Kuwajan nak pas nuju pas utuke paling gawat. Mula ya sithik nyenggol karo Mbah Nening sithik bae lah. Merga napa? Sakwene bayan pun selapan niku mriki otok niku jegotan. Ning sing ngundang nggih tembong niku. Lah nek ngono pripun Mbah Jam? Alhamdulillah ridane Allah sore niki kula saged nderek muajah silaturahmi wonten dalemipun oleh tembong. Bilih gatos sing sowan kula niki turene. Kula ingkang supados ngekereraken keperluan niki keperluan apa Mbah Jam ngakeko saeleke tembong saeleke anake ijen nderek tuntunan Kanjeng Nabi nek cara tembung agama khair jidan apik banget sing apik ku ora masalah pengajane Mbah Jam mari niku mboten wong Mbah Jam iki sak nggon-nggone wujude mangsa poso kaya ngeten niku job-jobane iki namung selikur. Soalnya nak main mengke Mbah Jam mriku pun entuk 79. Wah nak ngono Mbah Jam mriku apik tenan. Kula laris ora mergo apik. Saking murahe. Dadi tiyang nimbali kula niku dereng tau enten tiyang rawuh tenggen kula. Iya. Apa Mas? Yo. Rokoke ora kok longe karo Ki Sayaka kae.
76 wehno ya. Iya. Samsune Kasim. Barno 76, Kusni 76. MC-ne Jambu Bol. Ben. Nuwun sewu nggih, niki Mbah Jamil nek ngaji mboten saged kan matur nuwun sewu kados para dalang-dalang niku runtut ngendikane nek Mbah Jamil mboten. Bab nek ngantos kula niku nelak pangendikane kaya dalang-dalang niku mengke malah termasuk dalang-dalang iki mboten payu. Mula kula tak rasah nelak mawon sethithik tur atos Jawa inti por 5 menit. Parandene kok tembang ora atek lega sudanen 50. Ora apa-apa. Merga napa kula gandeng niki lagi nyarengi wulan Ramadan mesine Mbah Jamil nek ndelodok niki mengke ngantos wengi-wengi ya kowe percaya nek jenengane kathah sing mboten poso niku kula percaya. Ning kula niku kiai ora seriang kok. Wong donya ki sine niku ala karo apik, mulya rekasa, swarga neraka. Loro-lorone kabeh kedah kicen tur kebak. Dadi misale Karanganyar iki kok apik kabeh, lurahe mah randi gawe. Randi gayang. Ning nek ala kabeh jan iblis. Lah donya ki sine mung loro niku. Nek beda karo Al Mukarram Rama Kyai Haji niku jelas apik wit mbiyen. Ning sing rapate nggenah niku bocah. Bocah. Kula matur wau di kadang kula sepuh niku Simbah Jarno niku. Leh kene ngarep. Mboten aku nak roh penyanyi ngoten wis leleh karo nggogohi mawon Pak Deyang. Kula niku matane kula niku leh kula ndokok mata niku sore niku wau mata duraka, mata maksiat. Wonten tangga kula etan kandang, kula ngaji king gedangan mantuk ngomber sapi. Etane kula enten rondo ayu nika nak karo arum kuwi kaduwang. Arum kuwi sapi niki jekal HP. Saya nek karo ngatemi, oh jenengmu sapa nak? Mundane iki sapal kuwi kelon aku. Nganu kok kancaku dhewe kok. Lah nek ngantuk pripun Mbah kula ngomber sapi widik kula niku enten 4 lare. Bocahe teka jenenge Rumi omahe etan kandang kula nginjen. Ha kiai kaya ngono ya kiai iki kiyaine ning bocah iki karepe padha karo ning mboten kiai. Delalah piyambakipun ngadeg kula nginjen. Pas kula nginjen niku kesogok kalih gapit widik niku. Niku mateni kula meh mawon belekeng. Dados nuwun sewu. Sebulane ondo dipakon iki ya nyata niku. Ketuk kiai ora kelingan bulan posan wong wedok ayu liwat kula ki ya sapi kula rada ngombeni kula nginjen cah wedok niku. Sedane kualat nih kaya kula niku mula cukup sing nginjen wong wedok niku cukup kula mawon muga-muga jenengan sami. Lah wis tuwa Pak Dejarno ki mung leper kewu niku ning cah rupane rambut jajah diinjen. Pak Dejarno ka mbak kita wis tuwa ni ya geleman. Terus nuwun sewu para ralu. Leh kula matur niku mengke kula pun matur awal namung 5 menit mawon. Kula tak ngaturke ngendikane tuntunanipun tiang gesang rupa Kanjeng Nabi Muhammad tak aturne mengke panjenengan sekjane jan barokah muga bocah sing nembeke walit lahir sampe setunggal wulan termasuk dongane genduk arum niku apik banget. Sing rapate apik ku sing ndung. Nek dongane ku apik. Sing donga termasuk kula kiambak niki nggih. Pripun ngendikane Kanjeng Nabi? Nek cara pengaji pondokan makhot saking kitab Bukhari juz 3 Sahifah 7662. Iku sing kenal kitabe niku.
Ngendikane pripun hadis niki riwayatkan kali Imam Tirmidzi. Ngendikane ngeten. Khairul walid ba'da dalngakikah bi arbaati asyain. Rungokke Dole Suranto karo mbahne Tembong. Bocah bar tok ngakikah iki mesti dadi bocah sing apik asal nganggoni patang perkara. Patang perkara iki apa Mbah Jam? Al awalu nek cara lugat Medina. Sing nomor siji birul walidain. Sing nomor siji bocah ngibadah sing paling apik diarani bocah soleh, pinter, ngalim. Nomor siji wajib bekti ngajeni sujud sungkem karo wong tuwa loro. Masaile pitakone jawabane pinter juru langit. Agamane luweh ngalim, pengalamane pinter. Wis napa mawon kecukupan tur sugih. Tapi nek ana anak cilik lali gedhe wani ro wong tuwa aja pisan-pisan tok arani anak kuwi saleh utawa apik. Saleh kuwi tembuhe para pinter Jawane anak sing apik. Apik nggo napa sing apik nomor siji karo wong tuwa iki ngajeni sungkem. Kowe salatmu apik, ngajimu apik, sekolahmu pinter, pengalamanmu akeh. Nek karo wong tuwa loro nyanyap wae, ora eneng gondo swarga mampir. Apa meneh manggon swarga, gondo swarga wae ora bakal petuk. Niku nek Kanjeng Nabi, nek kula monggo wong kowe anak-anakmu dhewe petuk wong tar kok kekrek nggih monggo. Arek kok tekak nggih monggo, kok gajel monggo wong kowe wong-wong tuamu dhewe nek manut Kanjeng Nabi niku lah aturane. Dadi kula mau ngatur ketok, mboten kok wah jare dhewe ora mesti. Kula nggih menungso biasa. Ya akeh laline, akeh lupute, akeh maksiate, akeh durakane. Nek tuntunan Kanjeng Nabi apik, nyepalekke Mbah Jamari ora masalah, ora malate, ora dosa. Nek nganti wani nyepalke Kanjeng Nabi tak tantang bocahe. Juro langit wani nantang Kanjeng Nabi tenan ndas sikil gendas sing wani. Atos men bajam biasa nek cara kisaya kosam saya dalu. Tur ora patek mantes. Pin nomor si. Wasani yuha sing nomor loro apa bacam? Hubbul ilmiah sing nomor loro sregep sekolah, seneng ngelmu, anak sing apik. Nomor loro kedunungan ngelmu berarti sing duwe kewajiban miterke anak bitar biatil walidaini. Sing minterke anak manut panggula wentahe wong tuwa loro. Diundangno kabeh dalang rawuh, kiai lurah-lurah para penisepuh rawuh kabeh. Ning nek Suranto iki karo anake ya guru hujan-hujan. Wah wis didongake wong keh. Donga ki apik. Ning nek ora ning pelaksanaane, ora ning sabebae, donga ki ya ora ning apa-apane to. Aku ki 50 wae apal lek gur donga. Nek gur donga tok deder kere. Gur tak dongani tok. Wah. Masuk Mas. Niki gampang ditampa siji wong tua apik, loro sregep sekolah. Anak sing saleh wis entuk loro. Wasali suha sing nomor 3 apa Mbah Jam? Nun sewu. Hubbul ibadatin. Seneng ibadah. Dasare iki ngarepan iki ana tempat ibadah. Nek kowe duwe anak ora tak kenal karo sing aweh urip. Kula sampean iso urip kados ngeten iki ana sing aweh urip.
gedhe-gedhening dosa menungso urip nek nang menungso urip lali karo sing aweh urip. Carane miturut kepercayaan kiambak-kiambak, kapidatusan kiambak-kiambak, carane pripun? Monggo. Ning sing jelas wajib eling karo sing aweh urip. Lah wong urip kok ora eling karo sing aweh urip, majnun. Nek cara para wali songo, majnun maknane edana. Rumangsa wis urip-uripe dhewe, aku urip-uripku dhewe ya, kula percaya sampean uripe dhewe. Ning kena napa nek duwe urip dhewe, wayahe mati dicabut uripe, kok sampean kok ora iso ganduli. Aja pamer peh wah aku ki pempengang enjo upamane Gun. Rungono lho Gun. Gunawan ki dibabat ora apa-apa. Ning nek wis tekan malaikat jaga rel. Malaikat tukang jabutnya walah Gun kowe kereng ngangkuk-ngangkuk. Wis wong ku atose njuru lagi nek wis tekan malaikat jerupati wis ora iso semoyo. Wis arep kok gake kerengkis 7, kok gake pistol 7. Alah Mas, kowe kerek lulang tok-tok. Kula yakin yang sekian banyak bakal ketekan malaikat juru pati. Nek cara wayang napa? Nyomo hangke. Lah nyomo dipati niku wah tukang ngene iki sakon lak yo dalang ngene. Wong yo ana malaikat nyopo dipati ngah ngoh. Nek nyomo dipati karo juru kunci kalah. Aku tau dadi juru kunci wayang. Jare nyomo dipati ki peng-pengang men. Wonten ku tak klumpukke ning nggon kotahe gur meneng ae. Nah nek ngono utusane Gusti Allah njabut nyawa niki nuwun sewu niku ana sing ngutus. Lah sing ngutus sapa? Niku nek dijerokke mriki ndek Gedawan. Wong niku enten hubungane urusan masalah karyan jati diri niki. Ki hubungane piye niku angel banget. Mulane kan iki panjang cukup singkat mawon. Ora usah dadak didawak-dawakke. Nek ngono isine pripun Bajam? Anakmu kon ngibadah karo sing aweh urip. Nek agamamu Islam ya kon ngibadah, salat, ngaji dan lain sebagainya. Nek agamamu Kristen, Buddha, Hindu, carane pripun? Monggo. Bajame ora serik. Aja menteh petuk muslim akul muslim. Bajame Piyai Buddha, Kristen, Buddha, Hindu, bajame rangkulan. Kula kepengin omah-omah kula niku tentrem, adem nak rangkulan. Ning sakniki niku aja meneh karo wong liya agama. Sing wong ra kebak nalar sakniku wong Islam petok wong Islam gur gara-gara bathukan kathoke. Saiki wis ora gelem salaman. Tan kono kathoke copot. Kula kono kathoke Gedawan. Petuk bar salat tarawih iku salamane ora gelem. Kowe tak nunjukke bocah ning ora kebak, mongko nek wis lebda ing kawruh ana ing pamawas, luas ing pengelmunan, ora ana ati fadzan khalidal qalbi, ora ning ati atos kaku kasar panatikan ku ora ning. Nek kebak, eninge kowe iki jeh fanatik atos kasar, mergo kowe ora patek kebak. Nek kebak kados ingsun menika, upamane. Wah, awake dhewe ngingsun-ngingsun ki. Lah kon ngalem sapa? Nek wong semene ku ora mungkin ngalem Bajam. Siji ro wong tuwa apik, loro kon sekolah, telu kon ngibadah. Nomor 4 apa Bajam? Hubul fi'liyati dunya. Bimbingin kon nyambut gawe. Wong iso cukup butuhe duwe omah bakon, duwe motor sampe metal, minimal pit motor. Nuwun sewu. Arep ndonga pinter, ning nek ora nganggo ngendi Kanjeng Nabi wabtagi ilaihil wasilah, kowe iki mau nyambut gawe moh lantaran ora nyait Gusti Allah kok mikir menungso-menungso ning wegah kangelan. Sinajan poso aja meneh jenengan. Poso Bajam iki niku ya meresapi, ya opek lombok, ya mindho mbako, urung mungkel kok lurae.
Dadi ora apa wis poso. Wong baca menika moso ya gemangan diwalik. Dipangan jenis panganan tak pangane sore-sore niku. Dadi ora neng ya Allah. Napa ri? Angjil ngalaina rizqan wasi'an mubarakan bi ghairi fi'lin. Wong kula niku Kyai Haji. Kula nyuwun bondo donya sing kathah, sing barokah, sing manfaat. Kula mboten usah nyambut gawe mawon. Oh ya ri rene tak kekrek cangkemmu kuwi ngono. Lah kok penak men lek kandhani tak rewangi korban jiwa raga natan karangan nyar ora hawaka abute kaputan kula warga kones ngono kuwi wae lho sing muni sinden wis 17 keresakan makro tajwite salah sifat mausuf mudhof ilaih maknane salah opae mah 17 sak ngundang Pak Ustadz Kyai kon tahlil lho ilu nganti jengil kae alah 76 ra metu jan panitiane iki jan asu tenan kok aning ketrak-trakan Kyai wong pinter niku ledek penyanyi gur ngono wae opae 17 saket terus saiki niki Kyai pira tembang Kyai kok gur 300 iyalah jan lek ngono niku trak-tekane para pinter prawase kowe drengki apa ora panas ten apa ora serik apa ora itulah kekuasaane Allah ketoke disawang menungso sing panatikang wong ala apik duraka maksiat rezekine malah akeh sing almukarom Rama Kyai Haji kok kesithik njajali kene qanaatul qalbi apa ora kene iki syukur apa ora ha kok roh kono ketoke ora nyambut gawe kok ngono gur kaya ngono rezekine malah mili sing ketoke sak wayahe ndonga kok rezekine masih sithik lah niki trek-tekane wis ngali ndonga aku sedina semuwi lek ndonga ping 400 nyatane pohongku galem madu gaglak tikus kabeh nuwun sewu ndonga ku ora masalah gagasan gaglak kang tik ndonga nggen kula ki ya dadi gungsur mawon mah plus kethak iya lah terus do diencok-encoke ngerti nek wis ndonga ngene iki ora usah nyambut gawe, ora usah apa-apane aman. Gusti Allah ki ora ngono kuwi. Beda ro potongane kula sampean iku. Anggite nek wis wah DP ki apik, ngibadah apik, ndonga apik, ning nasib yang menentukan zat. Nek cara ki Dalang Kasim, Dalang Kusni, Barno, luwih-luwih senior kula. Nuwun sewu. Len donga ki pancen apik. Penyap. Ning nentokke nasib lak angel. Aku nasib ki kula ki sarane aku ngene mesti ngene karepe mbilo. Ning togo ki ora mantuk. Padahal iki semen iki lho ki dalange pira ae. Ning ya apes kabeh. Ha iki semasa rong tahun agak metu corona wis lekas minggat. Saiki metu wedokan Omikron. Mangping kok Omikron lunyap Abikron. Sok kare tiba gending Karangron. Kare dhewe kare mbadhok karon. Lah nek ngono pripun baca? Kewajibane kula sampeyan iki mung goleki pitulunge karo sing aweh urip. Sapa sing aweh urip? Nak wong Islam tekun Allah Taala. Nek cara Pak Lurah Tuhan. Ki saya kok zat ingkang murwakane saderengipun kapurwakan. Kasim zat ingkang murbeng zat. Kusni zat dut. Lah wong sing diceluki pangerane meneng wae to. Kok sing diceluk-celuk udur dhewe iki lak cara kebak to kowe. Kono nyeluk Allah, kene Tuhan, kene zat. Ha kok udur? Kuwi ora ditampa. Le apa? Ane kaya setor susu wae. Bedene rendah ora ditampa. Oh, bathuk bosok ngono kuwi.
Aja meneh apik, saeleke wong yakin ditampa. Menungso ning donya niku amale saelek-eleking elek ning tetep ditampa. Aja dianggep sing ditampa iki gur ning apik tok. Ha penak ning ngolo kuwi ora ditampa. Mak sing temendak Allah kantun milih sakor apa lado apa jahanam. Neraka lho. Swarga ya kebak, neraka ya kebak. Nak karepe kula sampean ngono ya karepe swarga. Ning padahal nggone iki ngendi wong swarga ki jeneng. Anggete kaya lapangan sono layu kae. Wah. Ning dul kulon kae ngene sing rada kriyip-kriyip kae. Remeng-remeng. Ate baca mriki ngerti men aku tau ketangkep ning kono kae ta. Arep kiai niku aja meneh nun saewu. Saelek-elek wong saiki kurungan ning sak kuku ireng kula. Mbah Jamar niku lho. Laire 52, 56 pun minggat. Larangan agama negara molimo iki tak sasak kabeh. Main madon. Mendem wis kabeh. Saya madon. Urung tetake wis tak latih. Apa dosa Mbah Jam? Ora wong gur klatih. Dadi gur turut pinggir. Nggon lakangang bulan. Terminal wah kok ngene saya. Kuwi nek genep tepade. Kapan kae lak karo kowe lak jane ora njombah to, Mas. Mas Jarno. Yo ane ora kuat apa-apa wis au wis ora kuat apa. Lah nek ngoten pripun ya? Kanafi nek Kanjeng Nabi, apa eninge mawon? Mampune sepira injih apa monggo kewajibane kula sampean diparing urip, eling, bekti karo sing urip. Keyakinane pripun? Apike pripun? Yakine pripun? Monggo. Nek cara kula wong kula ndek pondok mestine bali nyang Gusti Allah ya liwat ngaji, liwat wiridan, selawat, istighfar, zikir dan lain sebagainya. Nek kula, nek cara panjenengan Muhammad kualat. Iya 15. Wis 30. Wis lumayan to iki. Pun pripun Mbah Jam? Pun entuk papat. Papat niki nek cara kula mbina cah cilik cukup. Nek wis gedhe mengke dadi khamsatu asya nek wis dewasa. Ning nek gandeng cilik cukup papatne mau dilatih karo wong tuane apik, loro gelem sekolah, telu gelem ibadah, papat dilatih gelem nyambut gawe. Insyaallah nguliyatu dunya wa jannatul akhirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awali wal akhirin radhiyallahu an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma dzis sultanil azim wa dzil manil qadim wa dzil wajhil karim wa walil kalimati tammati wa da'awatil mustajabati ngakilil hasani wal husaini min anfusil haqqi ngainil kudrati wa nadirin wa ngainil insi wal jinni wasyayatini wa yalladzina kafaru lajulikunaka bi absorihim lama samu dzikra wa yaqulu innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrul alamin wa mustajabul luqmanul hakim wa warisa sulaimanu daudan alaihi wassalam al wadudul ngarsil majid tawil ngomri wasokhih atsadi waqdhi hajati waqfir amwali wa auladi wa habib lin nasi ajma'in wa taba'atil ngadawata kullaha min bani adam alaihi salam
mangkana hayya wa yahiqqal ngalal kafirin wa qul jal haqqu wa yahaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dzalimina illa khasara subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi haqqil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Kirang langkung nyuwun pangapunten usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.